Dungan mani to ki. Landalah. Songgol dhuwul telih pitik menol-menol. Waduh. Ora engko sik Rekyana Pati. Kula tendhawu. Sadurunge panjenengan ingsun matur sing luwih akeh. Kae tak sawang saka kaduan kae pepundhenku Ki Rustianto kae arep mlebu mrene ora entuk dalan. Tulung Karang Taruna utusen mapak goleke dalan teh. Mekaten. Iya. Wis tak kendhawu. Sing ana kene ming putrane. Aturana rene mergo aku nek ora ditunggoki karo beliyane ora marem rasane atiku. Mekaten sinuwun. Iya. Ing wis tak kendhawu. Tan samar sik padalan sik. Wis. Aku tak embukani piwarane ngondo sik. Ora mengko sikik Rekyana Patih Bajrang Bali. Ya Rekyana Patih Ganggeng Kanyut. Ayo ndadekake pekenira Rekyana Patih sira tak piji ana ngarepan manira. Rekyana Patih Bajrang Bali ya Rekyana Patih Ganggeng Kanyut. Gunamen pasang Kalimantabi tinebina ing ngelodri dumawang tawang tuwang sinabeta ing lila tinebina saking siku bendaning Bathara. Urwangi sinuwun. Keparang watu kami dateng wiswanipun Kang Abdi. Ing kepatihan pun Bajrang Bali. Kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka ing Jawi sanget watos sing manah. Pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Belgedwelbeh manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun. Ya. Mara pratelakna lan aturna sing saknyatane kepiye kahanane para kawula. Iki mung kinarya formalitas. Merga apa? Sejatine aku rasa dadak takon karo kowe. Aku ki merakyat, ngono. Iya. Aku ki tresnaku karo para kawulaku, tresnaku karo para rakyatku kuwi ora ana pambengane. Nek negara-negara liya ratune kuwi oke-oke ora caket karo kawulane, nek negara-negara liya ratune kuwi ora cerak karo masyarakate, ora cedhak karo rakyate. Ning nek aku gak kaya ngono aku. Aku tresna karo kawula, aku ki ratu sing merakyat, mula kinarya formalitas aturna kanane para kawula kepiye. Wis tak kendhawu. Mergo kangku ki ya ora kok jeneng aku sombong ya, Te. Negara-negara liya ki wis padha ngandhakake, kawulaku dhewe wis padha ngrasake nek aku ki ratu sing apik. Aku mimpin kebawat perintah negara ing Bata Ngaribawa, Yasa Wibawa iki kawulaku do tentrem, kawulaku do marem. Mekaten. Iya, aku arep pensiun wae karepe ora entuk. Sire arep perpanjang SK ning delalah gandeng saka pusat kuwi wis mangkono. Ya wis ora dadi ngopo Rekyana Patih. Yo. Aku dadi ratu apik wae, niatku becik wae isih ana sing ora seneng. Coba. Apa meneh aku ki ratu wengis, apa meneh aku ki nggunakake watak angkara murka. Wah, krutuki penonton raiku. Ih, sinuwun. Le marake mangkel ki lho, ya bener aku ki ratu sing merakyat. Rezim sebelah Basar sebelah ki ora seneng karo aku. Ngono, nggunakake garan. Oh, lah Petruk ki ratu merakyat, mula ki cocoke dadi rakyat wae. Kuwi sing marake aku mangkel. Mongko sing jeneng ratu merakyat kuwi ora kok ratu kuwi cocoke dadi rakyat kuwi ora, nanging ratu sing merakyat kuwi kudu ingkang bisa tansah ngayomi karo kawulane, caket karo rakyate ya karo masyarakate. Allahumma amin. Mekaten sinuwun. Iya. Menawi padukan kanggo bab tata rakita kamrajan negari ing Loji Tengara inggih negaring Bata Ngaribawa, inggih negaring Sanya Wibawa. Sedaya samya manggih katentreman, mboten manggelangan setunggal punapa. Samya sumuyut.
Wonten ngarsa Paduka Gusti kula njog sinuwun Prabu Belgedwelbe. Nah, ngono kuwi. Iya. Pancen bener. Sing tak aturke iki bener. Teges iki mung kinarya formalitas, ibarate awake dhewe rapat paripurna ning Kedaton Negara. Sanya wibawa ya ing Mbata Ngaribawa kene iki tak sampaikke ngono lho. Iya. Teges ora ana sing tak tutup-tutupi, teges ora ana sing tak palang-palangi saka atine para kawula. Wis tak kendhawu. Banjur piye? Aku ki merga sangka raketku karo kawula iki kursi nganti bledhuken. Merga aku ki arang ngantor, ya jujur wae ratu sak Gunung Kidul sing ora tau ngantor ki meng aku. Merga aku caket karo kawula-kawulaku, aku tresna karo rakyat-rakyatku. Sing do arep repot gawe KTP ya men. Njaluk tanda tanganku ya men marani aku ning endi aku ki ora tau omah. Iya. Bojoku kae nganggur nganti sawangen. Lah pun hibahaken ndasmu kuwi. Kaya garwa prameswari kok dihibahke anggepmu apa? Kahanane prajurit piye? Aku ki ora sok sapa, ora sok nyambangi prajurit. Angkatan udara, angkatan laut karo angkatan darat kepiye kahanane? Menawi najaken dhumateng kaunteripun para wadyabala prajurit sedaya boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridane aparat. Sawanji-wanji praja Paduka katempuh parang uga tartemtu boten badhe ngepok koncanipun sinuwun Prabu Belgedwelbe. Nah, sip. Kalarsan kula menika ingkang minangka komandan Letnan Kolonelipun Sangya para wadyabala ing negari ing Mbata Ngaribawa. Bener. Kuwi pertahankan. Syukur-syukur kuwi kudu isa mbok undhake kabecikane. Yen ngono prayoga lungguhmu kowe ora usah ngaturke sembah karo aku. Sapa wis sing do dadi kawulane Prabu Belgedwelbe iki aku ora nampa sembahe kawula. Mergo aku ki dumadi saka kawula. Nek aku ki mbiyen ki derajatku kawula, saiki aku wis mukti ngawibawa. Mbasan aku wis dadi ratu kok aku nampa sembahe kawula. Wah, wong-wong padha mestani nek Prabu Belgedwelbe kuwi kancang sing lali karo lanjarane. Mula ora ana bedane derajat ratu Mbata Ngaribawa karo kawuling Sanya Wibawa kene. Wis tak kendhawu. Ya, prayogatna lungguhmu. Sampun putun kirang sekeca sinuwun. Yayi Prabu Lindhu Bandang. Padha kanthi raja saksuwanmu Yayi Prabu Lindhu Bandang aratu ing pancer wengi. Yo, Kakang Prabu Belgedwelbe yo. Kowe miji marang sowanku ing praja negara ing Mbata Ngaribawa. Ya negara ing Sanya Wibawa ing Loji Tengara. Ora ana alangan swiji apa nggonku sowan. Ya wong aku ngaturke basaku katura. Wis tak omongi to, kowe ngaturke sembah karo aku lak ketak kowe. Yo banjur kersane kepiye? Ditarik kuwi kepiye? Jabutan aturmu kuwi mau. Yo aku ora sida ngaturke sembah. Penak ge. Yo wis penak. Wis oleh jatah rokok? Durung. Oh. Teh, nun. Kuwi ana rokok kuwi. Ingestaken dawuh sinuwun. Heeh, mesakke kelap-kelip. Nek ana rokok mbangane cangkeme putih. Ingestaken dawuh sinuwun. Matur nuwun Kakang Prabu. Padha-padha Yayi Prabu. Yayi Prabu ing katrimulyan. Yayi Prabu Nalendra Kidul Pasar. Yayi Prabu Dobleh Kencana. Apa Kakang Prabu? Ya Yayi Prabu Antasena. Nek kono kae ning Ngamarta ya enek sing jenenge Satriya Raden Antasena. Ning iki dudu. Lah wong sak jagat ki jenenge padha ki ora ndadekke perkara. Ning tanggaku ki enek sak gang ki jenenge Agus kabeh ki ana. Ngono Kakang Prabu. Iya Yayi Prabu. Oh iya. Selamat sowanmu Yayi Prabu Dobleh Kencana. Walah, weh jan elok tenan. Di ngapura ya Kakang Prabu. Ngapura piye? Mau oglangan sedhela. Ora apa-apa.
kabel wis tak benake. Wah, kowe iki ratu kok dandan kabel barang. Lha aku dadi ratu SK ku mung nganggur kok. Negaraku ora enek sing gelem dijokke. Lah untung aku dadi Nalendra mitrane Kakang Prabu Belgeduel B. Nek ora ya cilaka kana negaraku. Heeh. Penake? Iya, iya. Kowe mbiyen jabatanmu Dewan Kebudayaan. Saiki kowe wis dadi ratu wis mukti ngawibawa. Piye? Isih ngopeni pitik? Isih. Oh ya syukur kuwi dikembangke. Iya. Bojomu ya isih galak karo kowe. Wajib. Aku yang mbok kiamat tetep ngono-ngono wae. Alah ya wis ora apa-apa karang donya ki isine beda-beda. Oh iya. Heeh. Penakno ya Yayi Prabu Dobleh Kencana ya Yayi Prabu Antasena. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Belgeduel B. Aja kaget e. Anane aku nyowanke sang para kawula kelebu nayaka-nayaka para mentri, para her Minakata. Tak jagetake ning Prajanegara ing Loji Tengara ya negara Mbata Ngaribawa ya ing kraton Sanya Wibawa iki aku arep ngrembug sing dadi legetaning atiku. Aku ki wis suwe arep ngrembug iki ning tak tata, tak gelar, tak gulung, tak wolak-walik sak jeroning atiku kok kaya wektune durung pas. Lah mula gandeng dina iki wektu sing pas, tak anggap iki wektu sing mirunggan. Kanca-kanca kabeh ora ana sing izin. Kanca-kanca mangkat kabeh. Latihan wingi ya kompak. Mula saiki tak lumpukke aku arep matur. Maju sithik aku tak matur karo kowe. Mekaten sinuwun. Ning sadurunge tatanan para kawula bendho ngrahapi unjukan ndahar pasugatan do penakna lungguhe. Wis taken dawuh pareng kula majengken kula sowan sinuwun. Mara maju tak paringi kalodhangan. Tansah marang pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinemen lelenge ngapu ambu kaning marono karlen saking leyap-layap supeng rasa jati ngene te kados pundi aja kaget karang aku ki ratu aliranku hip hop. Inggih taken dawuh. Iya. Anane aku nglumpukke kawula. Nglumpukke kowe kuwi sing minangka dadi wakile kawula nek cara formalitase ngono. Iya mekaten. Iya. Aku arep omong. Aku ki wis 3 taun ki tak gayuh. Aku rak dadi ratu ning kene iki 5 taun. Iya. 3 taun kepungkur aku wis mikir. 3 taun kepungkur aku mikir. Lah kok negaraku ki rada remuk, ming rada lho iki, rada lho. Sebab apa kok aku matur negaraku rada remuk, ya negara kita, negarane awake dhewe iki rada remuk. Mergo aku ki isih sugih ngono.
Aku ki ratu najan to negaraku ki kahanane elek dikaya ngapa ning aku isih iso nata, aku isih iso ngurusi. Keparengipun aku kepengin mbedah negara Ngastina teh. Sababipun menapa negari Ngastina badhe pun bedah. Wah, Kakang Prabu. Piye Yayi Prabu? Dosa lupute apa? Dosa lupute apa? Iya. Dosa lupute Prabu Duryudana ya? Iya. Kok negarane arep bedah dosa lupute apa? Heeh, Kang. Kang gundulmu. Anu Kakang Prabu. Dosa lupute Prabu Duryudana ki apa? Apa tau gawe tatu atimu? Apa tau gawe lara penggalihmu? Ngene, piye? Nek sing digawe lara atine karo Prabu Duryudana ki mung aku tok, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Nek gandeng ngempet karo kananing para kawulaku saiki do delok kanane. Kawula negoring Bata Ngaribawa ki akeh-akehe kawulane kuwi rak kanca tani kabeh to, Teh. Iya. Kabeh iki makaryane saben dinane do ning Sabin, do ning Tegal kepanasan. Lah saiki nek dipangani kethek, tandurane iki piye lho? Saiki nek tandurane para kawula ing Sanya Wibawa dipangani sing bonang penerus kuwi. Rumangsamu piye perasaanmu ngono piye? Lah iki sakit manah kula gelo. Lah iya, kowe dhewe najan derajatmu patih, kowe kuwi rak ya duwe tanduran, kowe rak ya nyawah. Iya. Malah kaleresan sapi kula 11 mati 9. Iya. Kowe iki rak ya wong tani ngono lho. Kowe ya rak ya ngrasake tanduran pangan munyuk to. Nggih. Kuwi sing nyebabke Ratu Ngastina kae. Saiki sawangen. Ratu Ngastina ki duwe wilayah dhewe, Ratu Ngastina ki duwe kukuban dhewe. Iya. Ya pancen bener sak daratan iki negara ing Bata Ngaribawa ki dudu negara sabrang, dudu iki sing ning tanah Jawa. Ning sawangen kae Ratu Ngastina krak pendak dina gaweane ngeruki gunung to kae. Iya, kula mangertos piyambak. Lah iya, kamangka gunung-gunung sing dienggo sing dikeruki karo Ratu Ngastina kae dadi papan panguripane para kethek-kethek sing padha saiki mangani tandurane para kawula kuwi. Aku wis ora kurang srana, aku wis ora kurang cara neng negara ing Bata Ngaribawa ya ing negara Sanya Wibawa kene iki wis tak kei tanduran sing tandurane kuwi rupa woh-wohan. Lah pamriya apa tak menehi tanduran ngono? Nek kethek-kethek iki wis do kelangan panggon, kethek-kethek wis do kelangan omah merga gununge dikeruki karo Prabu Duryudana kae. Ben kethek-kethek ki aja ngasih tekan pemukimane para kawula, aja ngasih ngrusaki tandurane para kawula ben mangani uwuh-uwuhan sing wis tak tanduri kuwi. Ih. Ning ngono ya aku isih digawe gelo. Gelo sebabipun menapa? Lah kawulaku ki tak labuhi ben tandurane ora dipangani karo kethek, lah kok malah ya mbok menawa do lali, mbok menawa do ora ngerti. Sing do tak tanduri minangka panganane kethek kuwi malah padha ditebasi, malah padha disasaki karo kawulaku dhewe. Lah kuwi saiki dorene kuwi arep tak omongi nek upama ana wit-witan utawa sing kuwi ngemu woh-wohan aja dibabati ya Teh. Oh nggih ngestaken dawuh. Kuwi pakanane para kethek-kethek. Nggih. Ya nek kethek iki gur siji. Ketheke akeh e. Sak rombongan e. Monggo nek wis bar do mangan kuwi wah terus turu lambene ngeces kene kethek iki. Ora ngaten, heeh. Coba to, apa enek kethek ndek asam lambung kuwi? Lah kok aneh. Lah mula kuwi aneh. Kethek kok gelem nampa bayaran barang. Aku gumun aku. Nek jane lho Teh, pripun? Nek janjane aku mbiyen wis tau mensiasati, tak siasati, tak seranani
Kethek-kethek kuwi mau tak pindah nyang Jakarta. Kethek-kethek kuwi tak pindah ning Jakarta lah kok iki Bali meneh. Jare sesuk tanggal 3 Juni mangkat ngulon meneh kethek-kethek kuwi. Wah, lah kok bingungke ngono to Kakang Prabu. Lah iya Yayi Prabu, dobleh kencana. Ha iya, Kuwi pisan sing gawe aku lara ati karo Prabu Duryudana kuwi meng kuwi jane paitanku kuwi meng kuwi. Paitanku kuwi meng nyengsarake kawulaku ya senajan to ora gek langsung sakal Prabu Duryudana ki nyengsarake kawulaku ning rak kawulaku ki urip ki mergo saka tetandurane nggone dadi petani. Rak ngono to, Teh? Ite. Pratelak maturku iki mau. Ngestaken dawuh sinuwun. Kuwi pisan sing arep tak rembug karo kowe. Sing arep tak iguke, aku arep takon karo kowe, kepriye upamane aku mbedah negara Ngastina merga paitane kuwi? Kira-kira prajurit dosaku apa ora? Menawi kula tartentu sagah mangreh Sangya para wadyabala segelar sepapan kerek lampit berungkat kimpul gajah gelar singa barung tumuju wonten negari Ngastina mbedah negari Ngastina. Namung derek sakar sapa duka Gusti kula njeng sinuwun Prabu Bel Keduel Beh. Bagus. Yayi Prabu Lindhu Bandang piye? Aku madhuk. Aku go sarujuk yen to negara Ngastina arep dibedah. Dasare aku go ngrasake rasane dadi kawula Jitengkara ki sengsara. Mergo tandurane entek pangani bangsane semplok. Ha iya. Dobleh piye dobleh? Nah aku ki gur manut kok. Jak ngalor-ngalor, jak ngidul-ngidul, jak ngulon ya ngulon, jak ngetan ya ngetan. Ha ngono kuwi. Iya. Engko aku tak sing nek wis kethek-kethek iku kecekel, engko aku tak sik merwoso kuwi tak kekene kembang ben kaya janggitan. Ngono, Blek? Iya. Lah ya ngono kuwi lho karepku ki Nayaka Prajanegara Jitengkara ki do duwe watak visioner. Visioner ki apa? Ora mung mikir jangka pendek ning jangka panjang ya dipikir. Sing dipikir iku ora mung sing saiki dirasake, nanging kepiye carane njaga kualitas kuwi benjang tembene iki ya kudu dipikir. Wis tak kendhawuhi sinuwun. Aja terus rumangsa pinter. Enek kumpulan apa-apa terus ora gelem mangkat mergo wis rumangsa pinter, aja njer rumangsa wae aku ora melu ratu kae wis iso bayaran. Aja terus rumangsa aku ora melu kowe aku nabuhi liyane, aja rumangsa ngono. Wis tak kendhawuh. Dobleh kuwi. Ya. Oh lah. Wong kok bentinane ngurus ngucel-ucel pitik kok lali kegiatan liyane ora. Siap salah Kakang Prabu. Ayo. Wih, dandani morale. Iya. Iki aku ki ngritik negara liya, ning negaraku dhewe iki ya tak ajar entek-entekan. Tak ajar entek-entekan ki apa? Ben do mawas karo dirine dhewe. Ngono lho. Nggih. Heeh. Aku sarujuk. Ayo. Kuwi sing pisan sing arep tak rembug perkara Ngastina ping pindhone. Sing aku sengit, sing aku ora seneng karo negara Ngastina ki ngene. Negara Ngastina ki nepotisme, Teh. Nepotisme menika mrowo. Nepotisme ngene lho. Dadi pilihan ratu ki ora tau. Ora tau kok sing jeneng pilkada utawa pemilu niku ora tau. Dadi besok kuwi aku wis iso maca polane wong Ngastina. Aku wis iso nggagapi sing diniati karo sing jenenge Duryudana sak krandhae kuwi aku wis iso ngerti, aku wis iso memahami, aku wis iso maca. Sing tak arani nepotisme kuwi ya kuwi ora enek pejabat liya utawa ora enek ratu liya kejaba kuwi perangan keluargane Prabu Duryudana dhewe. Ngerti sing tak karepke? Ngertos. Contone ngene, pola sing wis kecekel saka Prabu Duryudana kuwi ngene. Sesuk sing lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi ora kok dipilih saka kawula. Nek negara kene ra pilihan kawula engko sing dadi ratu. Nek Ngastina ki ora. Kuwi gur nurun nyang anake. Saka bapakne nang anake, saka anake ning anake. Ngono kuwi terus. Ampuk nganti hari pembalasan tetep ngono kuwi. Kuwi sing aku ora seneng. Mekaten. Iya. Ora tau enek
pilihan ratu. Lah saiki sing dadi kandidat ratu besok lumintir ke Prabone Prabu Duryudana kuwi anake sing jenenge Lesmana. Kowe ngerti Lesmana? Lesmana Mandrakumara. Sing nek ngantuk matane merem sisih kae lho, Teh. Inggih. Wong mau sore iki yo ngik ngono kok. Masa kowe ora krungu, Teh? Ya ampun, ya ampun. Lesmana nek. Iya. Lesmana Mandrakumara. Aku ki ya sok ngguyu. Coba to gagasen. Ana anak ratu kok ngarit suket Kalanjana, pucuke ning ngarep. Nyunggi suket Kalanjana. Lumrahe wong nyunggi kuwi ya pucuke ning mburi, lah kuwi pucuke ning ngarep. Mula terus tak karapi Lesmana Mandrakumara tak karapi jenenge Loding. Nah, Loding menika undhet pikirane. Pedhot. Aselole pedhot. Mekaten, iya. Kuwi Lesmana, coba to. Wah, wis mirang-mirangke bapakne tenan Lesmana kuwi. Dasare koclok nek ngantuk mripate sing merem gur sisih. Iya. Tau njago lurah ora dadi mergo jenenge ora enek ere. Iya, Tur ya tau kok kasuse Lesmana sing wis tekan kupingku kuwi ana anak radul. Masa arep merwasa simbah-simbah umure 79 tahun. Parah, lah parah kuwi kurang ajar tenan kuwi. Lah iya nek nang kene wis sak hukum mancung sirahe wis glundung. Ha iya. Lah mriku kula nderek badhe dipun bedah dinten menapa sak mriku kula ugi manut benjang kula ugi manut. Ah nek ngono sik kae koyoke ana daya. Tatanan sik aja ngansi do geger. Wis tak kendhawuh. Lungguh kene tak tampanane daya kae. Sikra-sikra yen sinigra permana kanca. Sikra ngrakit nawang sesangga nawang sesangga. Nalin trompek marma sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurare kagiri-giri kowe mundura kowe linggo kene Yayi Prabu sapa Dobleh Yayi Prabu Dobleh ya linggo kene ning Yayi Prabu Lindu Bandang kowe nyang ngomburi mergo iki ora enek nggone yo aku ming manut kinten-kinten sinten dayaipun embuh apa putuku Rusdianto ngawur senes wis linggo kene budaya
Buri. Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae
bale lumut ambrek enggeng awito denjeng-denjengan oh ngandel ora sing dirasani teko teh sing dirasani teko dawa umure ayo kowe lah iki agi wae dirembuk kok tekan kene lah iya Yayi Prabu heeh wis kono Kang dirembuk Kakang Prabu ya dun penakno lungguhmu teh wis tak kendhawuh Yayi Prabu dobleh penakno lungguhmu kaya wis ora kurang kepenak wah jan tak sawange kaya ngopo kira-kira lha tekan kene iki arep sombong apa arep teluk karo sampeyan Kakang Prabu nek teluk ketok kok ora mungkin iya mara ndang dibagekke ya nuwun sewu sinuwun sinasa nembe wekdal punika kula kepanggih kalawan paduka Kanjeng Sinuwun nanging kula sampun mangertosi kula sampun manuk kula sampun tepang senajan to namung mireng saking kondhangipun paduka Sinuwun menika rak sinuwun Prabu Duryudana sasamunipun rawuh wonten praja Nyegaring Mbata Ngaribawa ya Negaring Sanya Wibawa kula suwun kanthi sanget pun prayogekaken lenggahipun sak wonten-wontenipun kahanan wonten negari kula inggih menika negaramu ki cilik nanging kowe kuwi ratu sing kondhang mrene ya lipene abing mingir-mingir pupure wah nyulapi mripat abing lambene kaya wong bar mangan bayi Begawan Durna Sang Penemban Durna sak rawuh paduka Sang Pinandhita kula ngaturaken puja pangastawa Penemban bajekna ora getak Astaka swala sila pritapa sumorante hawla kamanaga kula gaprit gandel buntuting selikur oh ya Prabu bel keduwel beh kowe wis ngerti karo aku kowe wis ngerti kondhangku kowe wis weruh yen aku ki pendhita sing wis kondhang kaloka aku ki pendhita sing wis kondhang monyor-monyor jenengku wis tekan ngendi-endi syukur ora sampean guyu enten mriki kawula-kula sing duwenten wingking nika do ngoten niku ora ben Durna ki nek nang ndi-ndi tekan ngendi-endi ki ya kudu guyu oh lah nggih nggih mergo kanthi serana aku guyu aku iso nglalekke utang-utangku oh lah iki pendhita tok mes iki tok mes ya ben kowe kapan ngaturke sembah karo aku kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban oh ya wis tak tampa Prabu Belkutuel beh wah jan kowe ratu anyaran wis sugih nggih nggih kula rumangsani wong nembe 5 taun kepengker kula dados Nalindra anak Prabu Duryudana wis 5 taun-taun biyen wis dadi ratu mula kowe wis memper yen to kowe basa karo anak Prabu Duryudana mekaten Penemban karo aku ya kudu ngajeni oh inggih elek-elek ngene aku ki pendhita nggih nek kowe ora ngajeni karo aku negaramu ora tak dombengi lho nggih Dun. Kowe weruh basa dombengi iki tegese apa? Mboten ngertos. Wonten negari mriki kula kinten mboten wonten tembung dombengi mriki mboten wonten. Nah nggih, ning kula nggih ngertos kok Penemban. Ngerti apa? Sinangsa panjenengan menika pendhita kondhang monyor-monyor ning panjenengan menika tesih kerep dipaeka dipaido. Aku sak kulina aku wis nganti wis kebal. Dadi pendhita ning Ngastina gaweane ming dipaeka dipiadu. Ah iya.
pun prayogaken lenggahipun undahan kaya wis ora kurang kepenak ya senajan tak kurang entuk wedang oh lah dun wong jayangan kon ngetri wedang wis ra kendhawu dihate iya mboten mangling ugi Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh wonten mriki katuran karajan Rekyana Patih iya Sang Prabu Belgedwel Beh walah aku gumun weruh kratonmu iki lho. Weruh kedaton negara ing ngendi iki? Sonya Wibawa iki lho. Ning atase kraton iki tak sawang ki mung kaya omah limasan biasa. Ning kok jerone piye Kakang Durna. Napa Dik Patih? Cagake diprada Mas Kang. Sampeyan ora marake aku duwe niat nyolong lho. Saniki rega prada niku mundhak, mengki nek cagake kula teteli pripun. Ya ora kok ya aku ki ya gur ngalem karo Prabu Belgedwel Beh kae lho Kang. Ngalnase negarane ming cilik, kratone ya ming kaya ngene iki bentukane. Ning kok kawulane kok ya do isa ayem iki lho piye ngestina ki kapan kaya ngono. Pawrati wonten dawuh. Sampeyan ora sah ngelek-elek negara Ngastina. Kula menika mboten ngelek-elek kok ngene. Kula menika mboten kok teges ngelek-elek. Kula niki ming meri. Meri nggih Kajenge. Oh nggih. Negara Ngastina saged tentrem niku merga saka Dawa Durna. Nah, leres. Leres menika. Nek mboten kula sing berjasa rikala semanten wonten operasi Trikora. Negari Ngastina mboten badhe tentrem. Iya. Leres menika. Prayogaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya Prabu Belgedwel Beh kaya wis ora kurang kepenak lungguhku. Lho. Yo ngalah. Ratu kahanane ya ming apa anane kaya ngono. Kok ya kawulane iso tentrem do betah dipimpin karo Prabu Belgedwel Beh. Sampeyan ki aja meri. Nggih Kakang Durna. Nek api saka negara liya ki ya dicontoh. Dituladani negarane awake dhewe ning negara Ngastina. Nggih Kakang Durna. Sampeyan ki dadi patih. Sampeyan ki dadi sing tansah nuntun marang laku jantranan Prabu Duryudana. Merga niki niku putrane sampeyan Najanto Nalendra sing tua-tua kaya kula kaya sampeyan niku kudu nuntun. Nggih ngestaken dawuh. Ning pripun ajeng nuntun pripun wong anggarane pun entek dikorupsi. Cobi to Kakang Durna. Sakniki niku kula nggih bingung. Bingung pripun? Anak Prabu Duryudana kok iso duwe igo saben-saben pawiyatan dinehi panganan niku lho. Niku rak dadi anggaran kesejahteraan kawula niku rak dadi kelong ta. Sampeyan ya ngrasake, sampeyan ya wis ngedeke pawon dhewe nggih ta. Lha gumun anak Prabu Duryudana iso duwe igo sing kaya ngaten niku lho. Kajenge. Nek kula ora, nek kula no komen perkara niku. Lah ngapa kok ora ngusul? Kula ya kecipratan akeh. Lumayan iso capluk. Sedina 15 juta e. Kok ora. Kula ajeng nyuwun pirsa kelan panjenengan sinuwun. Arep takon opo? Tamu agung langkung-langkung menjeram menika Drajating Nalindra menawi rawuh wonten negarinipun utawi negari kula utawi negari sanes menika tartemtu kagungan wigatos ya mesti diwangun. Pramila kula sampun atur kalodhangan monggo paduka matur utawi paring dawuh paring pangandikan dhateng abdipun Belgedwel Beh dimen sak mangke kula saged sak tata kula saged midhanget saged nggelar saged gulung kinten-kinten wigatos paduka menika trep menapa mboten tumraping ing ngabdipun Belgedwel Beh. Yo. Sadurunge aku ngaturke panuwun merga kaludhangan ingkang wis mbok paringake. Nggih dawuh sami-sami. Prabu Belgedwel Beh, wonten dawuh. Aja kaget anane aku tekan kene iki. Merga aku duwe wigati Sang Prabu Belgedwel Beh. Ya senajan to negaraku kuwi jajane wis akeh. Jajane wis jembar nanging lakon teko durung rumpangsa marem rasane atiku yen to sak mengko durung hukum negarane Prabu Belgedwel Beh
Mengkeriyen. Tegesipun paduka badhe ngukup negari kula menika aja kadoh ati kajuran menapa. Praptaku mrene iki mung arep ngejung kanthi srana aris. Praptaku mrene mung ngejak kanthi apik-apik. Anriwe kumri wis bocah ing rawis. Kumri wis bocah ing rawis. Yen sinapeta walang sagedeng. Oh. Mengkeriyen. Kula tak bloko kalih sampeyan nggih sinuwun, kula tak lenggah ngandhap, kula ngrumangsani kula mrika Nalendra negara kula cilik. Kula ngrumangsani kula mrika ratu sing jajan negara kula menika namung ciyut dereng jembar. Nanging kula mrika tentrem kahanan jajane Prabu Balgeduel Beming semene kula niku pun tentrem. Merga napa? Padha wae nek jajan kula jembar, jajan kula tekan negara ngendi-endi, ning nek kula ora iso merantasi gawe ngemong kawula niku sing dosa kula, sing entuk elek kula, sing wirang kula. Kula emoh dadi kaya sampeyan, kula wegah dadi kaya Ratu Ngastina. Jajane tekan kono-kono, jajane wis jembar. Negara ngendi-endi teluk karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki bebasan wenang nepak mbun-mbunane ratu sak andha-andhanane. Ning Prabu Duryudana ora iso ngayomi kawula ning negara siji lan sijine. Kula wegah kaya ngoten niku. Kula emoh kaya sampeyan, kula emoh kaya sampeyan. Brakasuta mawon kula mboten purun menawi negari kula dipun manunggalaken diklumpukke dadi siji dadi jajahan negara Ngastina. Nulya kula kedah teluk kalih sampeyan, kula moh. Kula wegah negara kula menika dadi negara jajahan. Merga napa? Ora wurunga nek kula negara kula dadi negara jajahan iku ora wurunga kula kalih kawula mengke pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa mesti ngaturaken glondong miyang pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya gratifikasi ngersane Prabu Duryudana. Kula wegah. Lokasuta kula wegah. Prabu Balgeduel pripun? Manuta. Ora ana alane yen to kowe manut. Mergo yen to kowe manut kowe gelem dadi kuwurane Ratu Ngastina, negaramu ing saya wibawa iki dadi jajahaning negara Ngastina. Kowe bakal njaluk apa wae mesti tak paringi. Mboten, kula mboten blereng bondo donya, kula mboten blereng napa derajat pangkat. Kula mboten sulat kalih kadonyan. Sing kula pikirke sakniki kula niku piye carane iso nentremke kawula, ora kok nentremke awak kula dhewe. Sakniki mang sawang negarane sampean. Sakniki mang mawas karo negaramu dhewe. Dur parat. Lah kok dadi nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Wah, lole lah kok kowe dadi wani karo anak Prabu Duryudana. Monggo anak Prabu Duryudana iki ingkang besok bakal menehi kowe wulu wektu, bakal menehi kowe kamukten. Sik, Mbah, sampean ngendika kaya ngono kudu enek dasare. Dasare apa? Aku tak takon karo sampean. Nek aku gelem mesti aku bakal diwenehi kamukten karo Prabu Duryudana. Ya, kuwi sing bakal diparingke. Ana ngersamu saka ngersane anak Prabu Duryudana ning aku wegah. Wegah sebab apa? Aku ora butuh donya, Mbah. Aku ora butuh donya, aku ora butuh lipenan kaya sampean abing mingir-mingir ora butuh. Sing tak butuhke kuwi mung katentremane para kawula. Nek bandane ratune sugih, dhuwit negara tumpuk matumpa-tumpa ning ora tekan ngersane para kawula, gunane apa aku tak takon? Modar ora. Kowe kancaku rasa ngelek-elek aku. Iya. Aku mbelani kana, minggat kana. Iya. Ning ra, ora ning ra. Saiki tak takon. Bondo Ngastina kuwi pira kae? Bondo Ngastina kuwi mung ditumpuk. Ki ratune ning ngarepku ki. Aku tak takon karo sampean. Bondo Ngastina semono kae ilange nyandi marane aku tak takon. Lah kok kawula do ora ngrasake bondo sing dhuwit sing tak tumpuk lho sinuwun. Aku wegah dadi jajanmu nek negaramu urung tok benake.
Sandiwana. Wah, lah kok sak geleme dhewe kowe Prabu Bel Kedhuel kowe. Kowe ngina Ratu Gustiku, kowe ngina sesembahan anak Prabu Duryudana. Lah kok kowe wah, kowe sajak ngembe karo derajat pangkat anak Prabu Duryudana. Sik. Sampeyan muni-muni iki sampeyan ning kene muni-muni kaya ngono mah ora kajen. Lho wis disuraki karo kawulaku. Sampeyan telung kedheping peninggal ora minggat saka kene kuwi kelakon dibuandemi karo kawulaku. Ora idep. Aku urung arep minggat yen tok kowe ora gelem dadi jajan negara Ngastina. Aku urung arep minggat. Weh, lah telung kedheping peninggal tak hitung 1 2 3 sampeyan ora minggat, bandem tenan karo kawulaku. Dibandem tenan karo. Weh, lah nyemelangi. Utara diurak karo kawula negara Kloji Tengger minggat to ngono kuwi wis turnane wis minggat yo wis do bondam bandeman sak karepe ora. Wis geger kaya ngene kanane Kakang Prabu. Geger yo men. Iki yo walang barang. Geger yo men pancen tak niati. Dun. Pungkasane aku oleh pancatan leh arep mbedah negara Ngastina teh. Ngestaken dawuh keparengipun. Kerek lampit para wadyabala sak negara ing Sonya Wibawa. Nggih. Kersaripun kados pundi? Ketapno kabeh, dukon budalan. Gaman sak oke-oke. Ngestaken dawuh, bijang menapa anggen kula bidal. Saiki do budal ngestaken dawuh, iringanipun sesek wae lasem banter iki kanane wis geger. Ngestaken dawuh. Jaluk pamit, Kang. Agar ngombe wis disuwuk parap. Walah setan. Yo babuter. Kula sing kan nyuwuk. Oh lah. Sesuk nek iki ngajeni to karo ratu. Reti ratune agareng buka tutup gelas. Arep ngombe kok wis tok kon mandeg. Selak mboten seronto rasane ati kula. Iki ngapa iki ban-ban kok do maju iki ngapa iki? Matura, Mbak, kowe sing tuwa, Mbak. Iya. Nyuwun ngapunten sinuwun. Ngapa? Sapa kowe? Santi. Oh, kowe abdi. Nggih. Oh. Sajak kowe diincer sing rebab ya kowe. Ana beto kan tidak ampun kados ngaten lho sinuwun. Ora ngopo. Ora kowe kok maju do maju ki ngopo? Ana beto kan kula menika ajre, kula menika kuwatir. Kuwatir sebabe. Garwa kula iki bojo kula iki semah kula menika peranganipun prajurit lho sinuwun. Nggih. Bojo kula pun Mas Wardaya niku perangane prajurit mongko awake lemu. Mengke menawi bojone Mbak Yusanti kalian bojo kula menika mati teng pabaratan pripun? Oh alah. Ora kowe jenengmu sapa? Kula. Bojone Wardaya. Kula pun Yoga Purna Asmarawati. Mula kok kowe mlaku maju kok bluk.
Sabitanipun penggalih, kula mboten trima menawi samangke bojo kula menika matu nerima baratan. Panjenengan kebat tanggung jawab. Yo ora ngasih mati kok leperan kok. Negaraku ki ya negarane awake dhewe ki unggul ing ajurit. Wis aja kuwatir. Inggih ngesulaken dawuh. Juga boten dawuh. Aja kuwatir. Nek umpama salah siji bojomu enek sing mati, engko tak wenehi asuransi jiwa. BPJS Ketenaga Kerjaan. Nek bojomu mbok bojone sapa kowe? Santi. Karo bojone sapa kuwi? Yoga. Enek salah siji sing mati utawa loro-lorone mati engko tak wenehi asuransi jiwa. Lah nek katon masak niki mawon pateni pripun? Ora iso. Nyambut gawe urung kok wis kon mateni iki lho. Bojomu ki kok leng rekoso ki nek pas perang kae. Mergo gendong wong semono kae. Nyatane pripun? Wong bojo kula niku kula rak kondange yoga bluk. Nenek teng omah niku sambate angger anyak malem Jumat Kliwon niku. Sambate teng kula anggur wis lekas dibiyak niku terus muni ora ning tarep ora ning omah sing tak tabuh ming demung. Dadose kula niku pun boten bluk. Merga wis ngiwonen. Andel kowe ora ya wis. Nek bojomu mati, nek aku iso nguripke tak uripke. Wis tak kendha maturaken agung nggih manuwun dhateng kersanipun Sinuwun Prabu Duel Beh. Heeh. Kula ngaturaken panuwun. Menawi mboten saged pun sugengaken asuransi jiwa niku wae. Kowe tak mulyake, kowe tak opani bendina sedinane kowe tak nehi 6 yuta. Alhamdulillah. Bojomu isih urip? Oh. Mboten sida alhamdulillah ngaten. Wis ana budhal. Wis tak kedhawuh. Gandeng kowe duwe kekarepan karo aku, kowe tak wenehi kalodhangan. Kalodhangan apa? Kalodhangan apa? Kowe mbubarno kawula sik. Ning iringane apa aku manut kowe. Apa Mbak Yu? Aku manut kowe. Mars PKK wae ya. Iya. Kuwi yo apik kok. Ah iya. Mars PKK ki sing kepiye? Damang pidangetke. Kuwi ladran mboten ladran niku ndangdut. Mars kok ndangdut kowe iki ora. Kajenge dibukani cangkeme Pak Dalang. Cangkemmu kowe. Aku dalang tok cangkem-cangkemke. Wah. Wis ora bluk kowe kok mau. Wis tak kendhawuh. Kepareng nyuwun pamit badhe mimaraken Sang para wadya bala para kawula ingkang sami sebo. Bubarna. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah